ini semaput tak. Iya dong. Oh dulu. Ayo monggo ini ada cinta malin ini. Tapi ini. Buat Dewe ra ketemu wis pirang taun to, Rek? Jebret to enak langsing tergendeng bane pol siji. Bane dobel malah. Wis dobel Saya buka. Oh iya. Masa gas tergendeng. Lah kok sedelok temen. Kali jadine oke. Ayo Mas. Kali jadine. Ande. Hah? Kuwi ora ketemu sampean. Kuwi ora ketemu. Mereka berdua kapan sih? Oke, zaman kayak biyen berjodoh. Wis taun. Wis taun. Oh, zamane karo Pak Angka ya. Zamane dodol tahu ki barek. Tahu gejrak. Sampai mulai iki. Ketemu gua. Halo Pak. Kapan mulai? Wah. Iya, aku mboten panggung. Rasa nopak. Itu juga kamu ning omah. Langsung. Ora maksudnya iki lho. Adik ono adik iki. Ayo, Rek.
Pak Beca aku sing genjo to aku kesel. Oh, ya wes kan sak tak topaki ya Reng ya. Enggak. Mosok tergendek. Lah, kowe iki lho, rupamu iki jan kaya becak ngono kok ya. Becak kok kan versi kaya ngene lho bodine lho. Iki wis diet to Reng? Bondong berdobel. Bocah ngene. Ibarate kono kuwi tak tonton. Ya. Nek aku ki mau beli versi. Ah, Mercy Prak. Mercy kok gedhi. Jan-jane Iso ora apa-apa. Yang penting iso gayeng iki. iya. Lawan kamu juga. Tiba aja yo seneng. Anjir. Ya kan mau nyampe terus alhamdulillah. Mau niku sing derek dipun napa Ngimpi. diparingi nggih ngimpi. Ngimpi. Boten ngimpi. Langgang. Anjir. Gubuk kasemoro sampun idang sari sampun tinggal ngimpi. Kok tak nyoket apa iki? Iya dibawani apa piye? Yo dibawani. Ayo, mumpung bawane yo delok. Mas Guru, Mas player sing paling dua kan sak Kabupaten Kendal. Niki simbah ngersakne Oh. mimpi. Niki bae nyuwun Mbak Jurien bagian Oh, nyanyi. Jin. Mbak Juna. Mbak Juna. Sing biru-biru manyar-manyar. Aduh, langsing nyawa sampe ngarep kono. Asik. Langsing kono. Ayo. Asik. Konte lah. Hai. Oh iya, koprol. Pamane Pak Koprol, Mbak. Koprol Mas. Mari sama iki Pak Koprol. Kok tambah langsing Mas aku. kita mau tabungane cocok. Nggih. Asik. Iya. Wis sing bae nyuwun jenengan. Mbak aja nyuwun jenengan ingkang nyekar niki. Monggo badhe lagu napa? Lagune iki kono apa bae? Apa bae? Panti kok.